Saben wayah lingsir wengi mripat iki ora bisa turu. Tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujanku. Bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa. Nyatane ora kuwowo ngrasake atiku tansaya nelongso. Wis tak lali-lali malah tansaya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku mendem ora bisa turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ketaman asmara. Prasasat ra bisa lali esuk awan bengi tansah beda ati. Prasasat ra bisa lali esuk awan bengi tansah beda